Nggak ada apa-apa editan jarene Duran. Beres, beres. Wong anakku dadi anu. Madang jarene. Madang Mas. Ya. Persiapan ya, persiapan sego udah mulai. Ini kan Mbak Titi, oh si namanya cek delok. Persiapan nih, komplit. Kita makan mie ya? Ya. Nah, wes selai, gaweane selai, nyantai karyan. Nah, iki nyambel. Nyambel persiapan bumbu enggak. Anu, damel sayur lombok ijo nih. Iya. Sorry. Banyune mati lek, Pak. Tidak usum-usum. Kon urip kowe. Lha bantu lho. Piye? Banyune piye banyu? Mati. Mati. Itu sembodo. Ya, Tinggal sembodamu. mikul. Nah, bagian patean. Teh aman toh teh? Teh aman. Wirane, para wirane. Pripun, pun meh rampung nih acarane. Iya, iya. Wirane. Bapak Ibu keluarga saipun aku Pak Bupati wonten lagon kang boten saged samangke sangaken. Mugi nyuwun pangapunten lebih mangke wonten lagon kang boten saged pangapunten. Mas Bagong ngawer mboten Mas Bagong? Sami pangapunten. Nggak ada apa-apa editan jarene Duran. Beres, beres. Wong anakku dadi anu. Madang jarene. Madang Mas. Ya. Persiapan ya, persiapan sego udah mulai. Ini kan Mbak Titi, oh si namanya cek delok. Persiapan nih, komplit. Kita makan mie ya? Ya. Nah, wes selai, gaweane selai, nyantai karyan. Nah, iki nyambel. Nyambel persiapan bumbu enggak. Anu, damel sayur lombok ijo nih. Iya. Sorry. Banyune mati lek, Pak. Tidak usum-usum. Kon urip kowe. Lha bantu lho. Piye? Banyune piye banyu? Mati. Mati. Itu sembodo. Ya, Tinggal sembodamu. Mikul. Nah, bagian patean. Teh aman toh teh? Teh aman. Wirane, para wirane. Pripun, pun meh rampung nih acarane. Iya, iya. Wirane. Bapak Ibu keluarga saipun aku Pak Bupati wonten lagon kang boten saged samangke sangaken. Mugi nyuwun pangapunten lebih mangke wonten lagon kang boten saged pangapunten. Mas Bagong ngawer mboten Mas Bagong? Sami pangapunten.